Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Nawaitu ta'alluqa li hidayahil jahli wa qalbi lillahi ta'ala. Raos niku diniati kanthi bener-bener ikhlas. Sebab raos menawi atine dipunyati kanthi ikhlas niku testu kanjeng Nabi rawuh, kanjeng Nabi hadir wonten majelis raos pengaosan utawa ngaji kitab niku kanjeng Nabi mesti rawuh nek niate niku ikhlas. Pekali niku Gusti Allah niku estu nyekseni prilakune kula lan jenengan sebab ngaos iki Gusti Allah nyekseni. Wonten hadis dipun dawuhake sinten kemawon sing kersa ngaos awit mlampah dugine majelis sedaya makhlukipun Gusti Allah sing wonten langit lan wonten jroning bumi wonten segara utawa wonten laut iku sami ndedonga ndongaake kula lan jenengan supados dipun ngapurake sedaya dosa-dosane dipun suwunake ngapura dhateng Gusti Allah. Tiga hal yang penting ngaji sing ndongake makhluke Gusti Allah saisine langit bumi. Istighfar dhewe kangen ewon-ewon moto istighfar. Dan ini ngaos senajan 5 menit atau 10 menit niku saisine makhluk bumi langit dipun ndongake kula lan jenengan supados dipun ampuni dosa-dosane. Kabeh ngaos penting teko jatuh mudeng ora mudeng mangkat ngaos ampun ngantos tanget kiyaine sinten niki kedadosan zaman akhir niku nek ngaos sing ditangeti kiyaine sinten niki nek sampun kemecap ngoten niku naminipun tiyang ingkang fasik utawa ngilani kiai niki oleh kenduri Gusti Allah. Dadi ampun ngantos nek ngaji niku tanget kiyaine sinten netepi dawuh mawon talaqul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Ampun niate ngetes napa jagong ngetes kiyaine kados napa ampuh napa boten tungane. Iki boten angsal barokah ngaos nek malah oleh bendune Gusti Allah. Dadi wenjang menawi wonten griya wonten pengaosan hadir mawon diniati ikhlas. Ampun ngantos sanget kiyaine sinten niki marehake dadosake Gusti Allah bendu dhateng kula lan panjenengan menawi senengane ngilani kiai nyepeleke kiyaine niki. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma li jalatil jahli wa qalbi lillahi ta'ala. Faslun al-muqrabatu hadza utawi kilahan kang bakal hadir ing dalem penggalih bangusane. Hadza utawi iku faslun ana pasal kang bakal hadir ing dalem penggalih bangusane. Hadza utawi kilahan hadza utawi iku faslun ana angin pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggalih bangusane. Ngibarate pasal al-muqrabatu utawi pira-pira kalimat kang dadi rabi iku qismani duweni rong tuman. Al-muqrabatu utawi pira-pira kalimat kang dadi rabi iku qismani duweni rong tuman. Dirupane loro ismun utawi sawiji satunggal. Iku yuk robu ismun hadza utawi iku pasal pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggalih bangusane
ibarate pasal al-mu'rabatu tawi pira-pira kalimat kang dadi robi iku pismani duweni rong duman. Dirupane loro ismun sawiji saduman. Sifate ismun yu'rabu kang dadi robi apa wa ismun dadi robi bil harokati lawan nganggo pira-pira harokat. Ya bener kang mu'robat ki ana loro. Jadi mu'robat ki kalimat kang dadi robi. Hadza utawi kupas lono nggih pasal sawiji kang bakal hadir dalam penggali kamusane ibarate pasal mu'robat utawi pira-pira kalimat kang dadi robi iku kismani dadi rongkuman dirupane loro kismun sawiji saduman sifate kismun yu'robu kang dadi robi apa buat kismun dadi robi bil harokati melawan nganggo pira-pira harokat wa kismun lan kaping pindhone saduman sifate kismun yu'robu kang dadi robi apa buat kismun dadi robi bil hurufi melawan nganggo pira-pira huruf. Iki cerita menungso perubahan niku wonten kalane saka lahiriah tegese sandang papan pangan panggonan. Sandangan niku nentoke penggawean, papan pangan niku nentoke penggaweane napa. Iki dadi mu'robat bil harokati. Harokat niku penganggo. Menungso niku saged rubah merga penganggone napa. Sing dingge nopo, lambine apik keton gagah, lambine elek keton nopo. Wong kok nganggone lambine lega soek-soek nopo niku kados wong edan. Lah iki mu'robat tegese menungso niku perubahane saged saking secara sisi lahiriah. Harokat, patah, kasroh, doma ini. Dadi wong mulya harokate doma. Dan ini dipun jelasake perubahan manungsa ajeng arah nopo menungsa kula lanjutan perubahane ajeng ke arah mana itu, bagai ke arah nopo, ke sisi yang baik atau ke sisi yang buruk itu mu'robat. Wonten tiyang iki tambah umure kepengin nikah niku nggih tata carane sing sae. Secara guru kula riyen anggenipun ngendika aja pisan-pisan nikahke tiyang nek dereng kertos asal usule. Sebab nikah niku penggawe saumur urip sak pisan. Kok wonten tiyang sing pegatan, wonten sing cerai, wonten sing boten wonten kabar, niki boten dipun saranaken dhateng Gusti Allah. Nek saged saumur urip sak pisan. Mula ngatos-atos supaya hati-hati nek wonten jenengan dados wali nikah. Sebab apa? Niki hakikine keluargane kudu benar-benar ngertos. Nek jenengan badhe nikah niku dipahami surat An-Nisa riyen. Hankihu maqalakum minan nisa'i masna wa thulatha. Iki hak pertama pada nikah niku dipun niati ibadah dhateng Gusti Allah. Mergo dhewekan niku utawa ibadah piyambak niku rasane kurang main, kurang puas. Mula golek pasangan niku bojo. Lah bojone niku sing jelas asal usule. Hakikate wong lanang niku nikah mung minangkani ngreksa penggawe ibadah.
makani anake tiyang sansot dakoh dhateng tiyang estri kangge ngrasake urip tumuju dhateng Gusti Allah. Mula nek saged nikah bojone calone niku yatim piatu, golongan calon yatim piatu sing kersa ibadah utawa imane estu netepi dhateng Gusti Allah. Iki nek saged golongan wong sing yatim piatu. Nek boten saged nggih iki wanita yang soleh, wanita sing gelem ibadah. Syukur-syukur nasabe sae, syukur-syukur kecantikane sae. Li jamaliha, li maliha, li nasabiha. Syukur-syukur nasabe sae, badane kata. Nek boten saged iku soleh, golek sing solehah. Niki hati-hati estu, zaman akhir niku kadang nikah boten ngangge seksi sing waline wali keluarga, sing penting merantau teng pundi wali nikahe boten saking keluargane. Niki hati-hati ampun pisan-pisan jenengan kersa dados wali nikah sing sanes keluargane, sebab tuntutane kathah. Nek nuruti tenar reksa saking penggawe zina nikah dados seksi. Nggih monggo ning hakikate ampun ngantos panjenengan dados seksi nikah nanging boten ngertos asal usule. Panjenengan nikahe keluarga. Guru kula niku lek perintah ampun pisan-pisan dadi seksi nikah nek sanes keluargane. Pengkalih sanes santrine. Niki tradisine basa Endang utawa punya niku nikahke santri. Ning genah santrine niku ngertos asal usule prilakune tiyange wonten iki niku nggih dipuasani ditirakati estu medal gambare napa boten. Lah iki pertama bab nikah ampun nyepeleke, ampun gawe-gawe, sing penting sah ampun, ning bener-bener hak ngangge tata tertib nggih ilmune nggih hakikate. Iki bab nikah. Sing loro jenengi anak. Jenengi anak niku nek jenengan dispun suwuni jeneng kangge anake rencang apa sinten ampun pisan-pisan wani usul. Iku tanggung jawab dunya akhirat. Menawi larane niku ugal-ugalan utawa mlempeng saking agama Gusti Allah jenengan derek dosa. Nah iki mula sing kewajiban aweh jeneng niku tiyang sepuh utawa guru. Lah sakniki kathah tiyang sepuh jenenge keren-keren, jenenge anak wis angel banget. Nah jenenge lare niku kudu derek ulama. Nek kangelan golek jeneng sampeyan aten utawa padake pondoke kalih ulama sing pun jelas kewaliane. Iku mawon ampun angel-angel. Ampun goleki sing ketone modern. Ampun melu mawon ulama sing jelas waline. Izin kalih keluargane kangge jeneng. Iku mawon bener. Ampun ngantos dadi wali nikah sing sanes keluargane. Wasani mangkusun wanas buhu Tuhan wa rabbuhu kadzaka yudwa aidon juga. Dadi syarat nikah sing kaping pindho niku mangkusun mesti dipun suda. Mboten wonten sejarahe wong bar bojo niku terus seneng tambah cintane boten. Mesti dipun suda senenge. Cintane dipun suda. Wasani mangkusun wanas buhu Tuhan. Alah hati awal yo ya seneng entute ora diperhatikan. Barang wis bojo kita nopo kemawon salah kecap ababe mau nambu budget iku kok dadi masalah. Goblok wadon reget ora bersihan iki tegal kabeh.
sebab nopo wasami mangkusun wanas buru dohar zakatun wa aidon bijarati aja bisa-bisa melani kecuali wong bebojan iku nambah ibadahe nambah kasih sayange sing wonten jaman saniki tambah selingkuh tambah warna-warna lagi mula hati-hati pun wani-wani dadi seksi nikah nek boten hak keluargane dadi wali sing asal usul keluargane utawa santrine utawa memang ngerti prilakune iku mawon nek ajeng dadi seksi nikah kudu tirakat riyen bener napa boten sebab pertanggungane dugi yaumul kiamat ora gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini murabat alif pertama harokat secara lahiriah itu fathah kasroh doma dengan urip sandangane nopo sandangane mewah nopo asor nopo ada asor nopo ajeng anteng dari murabat samong-samongso murabatul samong-samongso dudungane murabat ke ono loro baladi mengkau tawi tasukan silalati yu'rabu kang tadi robi apa waladi tadi robi bil harokati karena harokat iku arbaatun apa papat iku arbaatu anwangin apa papat piro-piro werna saiki mu'robat sing dadi robi kang harokat sandangane kula lan jenengan secara lahiriah iku wonten papat Hendiru boleh papat alismul mufradu sawiji mu'robat bismillahirrahmanirrahim balladzi mengkau tawi saduman silati yurabu kang dadi rob apa walladzi mengkau tawi saduman silati yurabu kang dadi rob apa walladzi dadi rob bil harokati kelawan anggo harokat walladzi mengkau tawi saduman silati yurabu kang dadi robi apa walladzi dadi robi bil harokati kelawan anggo pira-pira harokat iku arba'atun waqin ana papat pira-pira warna Endiru kone papat al-ismul mufradu sawiji sing mufrad tunggal dadi sandangane menungso senajan dhewe iku nggih ngangge harokat utawa ngangge hadiah dunyawiyah sandangane mesti dunyawiyah senajan dhewe iku sandangane dunyawiyah wajah mutaksiri lan kaping pindhone mangga ing dalem lan kaping pindhone jamak taksir kumpulane wong akeh wong sandangane nopo wajah muannasi salim lan kaping telunge jamak muannas salim wal fi'lul mudhari lan kaping papate fi'il mudhari sifate fi'il mudhari alladzi fi'il mudhari silati lam yatasil kang ora tetemunan bi akhirih lan akhire fi'il mudhari apa sing ora tetemunan syai'un sawiji-wiji mu'robat bil harokati wonten papat wernane setunggal sing mufrad tegese tunggal menungso sing ijen jamak taksir iku perkumpulane wong sing pecah mawut ruwet utawa jamak taksir kumpulane wong-wong sing akeh pikirane pecah perpecahan jamul muannats salimi lan kaping telune jamak muannats salim wa fi'lul mudhari lan kaping papate fi'lul mudhari alladzi fi'lul mudhari selagi lam yatasil kang ora tetemunan bi akhiri lan akhire fi'lul mudhari apa syai'un sawiji wa kullu ayo bener mu'rabatu ya bener kalimat kang dadi robi kelawan nganggo pira-pira harokat ki mau ana papat wa kulluha tapi utawi sakabehane papat iku turfamu den ropaake apa ya kulluha den ropaake bidon mati kelawan anggo doma
Sandangane kula secara fisik, secara lahiriah niku kedah ngangge domah. Domah makome wonten dhuwur, domah maknane perkumpulan. Jadi kula lan jenengan anggenipun urip saged ngumpulaken napa? Nah niki dititeni. Kula lan jenengan saged tumuju dhateng derajat sing mulya dipun tengeri kalian domah. Sing ngumpul niku napa? Ilmune sing ngumpul, napa badane sing ngumpul, napa bojone sing ngumpul, napa saged ngempalaken jamangan. Niki tandane wong sing mulya. Niku wonten sing kumpul, wonten tepake saged ngumpulaken dhuwit gawe omah, napa saged ngumpulaken rencang sing komitmen, napa saged ngumpulaken jamangan ahli pengawasan, napa saged ngempalaken napa. Nah niki. Napa saged ngempalake tanduran sing kathah. Dadi wong sing derajat mulya dipun tengeri nggih domah iki murabat bil harakati. Secara fisik, secara lahiriah sing nyata kula lanjenengan ditengeri kaliyan nggih domah. Saged ngumpulaken napa? Ngumpulaken bondo sing kathah, terus nggih sedekah, nggih damel masjid, napa nggih damel nggih tumbas mobil. Niki wong saged mulya sebab wonten perilaku bodone napa-napane sing kumpul. Nek boten wonten sing kumpul nggih angel dadi derajat kamulyan. Boten bandane ilmune, boten ilmune rencane, boten rencane gaweane, penggaweane kumpul sing akeh. Contoh penggawe gadah pendamelan boten mandeg-mandeg, nandur lombok sing akeh terus dadi lomboke, dadi kumpul lomboke, payune larang, mesti wong padha nyawang. Main temen niki wong saged diwastani mulya mukrabat bil harakati perboten sing kumpul. Kumpul duwite nggih munggah haji. Napa kumpul duwite nggih munggahi anak haji, iki bener malih. Nggih munggah naik haji napa naikin anak haji. Boten menikah anak haji disenengi dibawa ning hotel lagi bener malih. Waktu sabu lan dana sobake apa ya puluha dana sobake bil hati lawan anggumbata. Dadi murabat ngangge harokat tandane niku nek nasab kanggo fathah. Nasab niku lempeng posisine nang dhuwur. Jenenge dadi tiyang sing sampun mulya sampun kecukupan napa-napane nganggone fathah. Sing istiqomah oleh ibadah, istiqomah oleh nyambut gawe. Waktu fatulan tencerake apa yang puluhan tencerake bilkasroti lawan anggo kasro. Waktu samulan tenca sebagai apa yang puluhan tenca sebagai disukuni lawan anggo sukun. Jare kita nggih kasro, sebab posisine kasro niku nggih tengah. Niki pun kantung pilih sandangan secara lahiriah dengan ajeng mulya, ajeng istiqomah, ajeng dadi wong sing asor banget apa ajeng dadi wong sing meneng. Nah niki ropa masuk jar. Wa kullu hatabu tawisa kabehane murabat bil harakati iku turfahu dan robake apa yang kulunga dan robake bidom mati lawan anggutom ahwatun sobukan dan nasobake apa yang kulunga dan nasobake bilmat hati lawan anggubatan wakmu fakulan dan cerake apa yang kulunga dan cerake bilkasrati lawan anggubat somatun jamu dan tenja sebagai apa yang kulunga tenja sebagai bisukuni lawan anggusukun tapi sukun menang sukun mati, bahasane sukun ki mateni sakabehane huruf. Jenengan nek komplit ilmune, komplit napa-napane dadi sukun.
meneng ning saged kendalikan sedayane. Relakune meneng ning saged mengendalikan semuanya. Sebab apa sukun misal tengi wawu bisukuni gewawune jelas wawu. Meneng sing dipateni iku jelas. Misal ngandalika nun dipateni tadi jelas nune. Sin dipateni disukun tadi jelas sine. Tadi sin atau sukun itu menyatakan kejelasan. Dengan kalian kula dadi wong sing jelas melu sukun tak perilaku niku saged memberikan kejelasan. Wis meneng wae wong padha sungkem padha bingung utawa ndadekake kejelasan. Sing ngapusi ditengaken malah napa waleh utawa cerita piyambak. Nah sing ajeng mempunyai visi-misi mengakai tambah jelas visi-misi lagi. Waktu zamulan dan jasemake apa yang puluha dan jasemake bisukuni lanang busukun. Yang bener sekabehane mu'robat kelawan nganggo pira-pira harokat kuwi mu'robat nganggo dhamma nasobe nganggo batas jari nganggo kasroh jaseme nganggo sukun. Wa kharaja tapi kejaba lan iki kejaba wonten kadang lemaknani ngantuk wa kharaja tapi kebojo iki kan. Wa kharaja tapi kejaba ngandalika saking mengkono-mengkono roba nganggo dhamma nasobe nganggo batas jangan kasroh, jangan sukun. Apa salah satu asya'a telu piro-piro perkara. Dirupane telu jamun mu'anasi salimu sawiji jamak mu'anas salim. Sibate jamak mu'antingkai jamak mu'anas salim limau yunsobu haletena sobage apa jamak mu'anas salim dan nasobake bil asroti kelawan aku kasro. Ya apa wae nek urusan karo wedokan utawa perempuan niku nek boten ngepasi derajate dadi asor ngungkuli wis terlantar tenanan. Dadi nek urusan kali tiyang istri kok boten pas niku derajate asor banget. Jambul mu'anas salim niki nek wong estri sing duwe sejo nyrametaken manut kali bojone manut kali garwane gelem ibadah tobat dhateng Gusti Allah nasobe nganggo kasroh. Nanti pengen istiqomah tetep posisine kudu ngasor pecah kabeh pasrah sekabehane Gusti. Utek kula niku pun boten saged mikir dunya nyambet damel napa mawon boten wonten hasile. Niki kula pasrahaken jenengan kepripun kula mung saged obat muga panjenengan kersa paring hidayah paring kegiatan dadekake kula dipun angkat derajate dhateng panjenengan. Tingkai jamana salim kuwi mau yungso buale dena sobat apa jamana salim dena sobake bekas roti lawan nganggo kasro. Menuju kemuliaan tetap harus dari bawah. Sokor koso sing tenanan. Wong kok urung koso niku dereng saged dipun angkat derajate. Sebab wonten kitab mriki niku dipun jelasake idil fatah hasba iqati rufi wa kullu man lam yaqtaqid lam yantafi. Idil fatah krana utawi wong ana mikrofinga den turunake wis den turunake sapa fatah sapa wong ana milate apa oleh den turunake hasba iqati krana milang-milange iqtikote fatah milang-milang temene milang-milang keseriusane sampai mana Anda serius dan komitmen tadi. Jama mana salim nasobe nganggo kasroh
Walis mulan kaping pindhone isim sifate isim alladzi isim selati layang sore bukan ora mung sore apa walladzi tinggai isim wae sore kuwi mau yo batu ale cecerake apa isim wae sore cecerake bil fathati lawan anggo fathah iki isim mung sore dicerake anggo fathah. Wes perilaku nang dhuwur kecukupan badane, kecukupan segalane uripe, napa-napane dicukupi, dunyane dicukupi, kedah lampah sing asor. Kedah lampah sing asor saestu-estu asor kula niki mergone saged sugih saged niki sebab kan kanca-kanca kula nek dongake kula nek kelas kula niku awan tinggi kabeh mergo dungane rancang-rancang kabeh mergo dungane tiyang sepuh kabeh mergo persahabatan yang sejati wal fi'lul mudhari'u lan kabeh papate fi'il mudhari awal fi'lul mudhari'u lan kabeh kelune fi'il mudhari sifate fi'il mudhari al-muqtalul akhiri kan muqtal akhiri opo fi'il mudhari tinggae fi'il mudhari kan muqtal akhir bima yujzamu halat tajasmake opo fi'il mudhari kan muqtal akhir tajasmake bi akhiri lawan buang akhiri fi'il mudhari kan muqtal akhir tadi fi'il mudhari muqtal akhir dibuang akhiri sebab orang kuat kedunungan dunia lebih meh sugih lebih arep sugih pecicilan lagune ketandangan bukan kuat derajat ini kudu dibuang lihat di akhir ini penggawe mudhari pekerjaan yang sedang dilakukan kita bisa dari gane-gane riyen zaman kenal duit nonton iku dapur-dapuraken nasihat iki fi'il mudhari pekerjaan sekarang yang sedang dilakukan kira-kira berpotensi ngangkat derajat napa boten nek kira-kira sudah bisa mengangkat derajat kita ya alon-alon ngasor ampun ngantos malah dadi sombong rapat derajat untuk waladzi lan kaping sause rampung manusane mertelake pira-pira kalimat kang dene robi lan nganggo pira-pira harokat muli dumandang malih manusane mertelake pira-pira kalimat kang dene robi nganggo pira-pira huruf dipun mertelake lan pandika waladzi tapi dengan pengikut waladzi lantam waladzi tapi satuman silalan waladzi utawi kaping pindhone satuman silaladzi waladzi tapi utawi kaping pindhone satuman sifate silaladzi rabbu kang dadi rabbi apa waladzi dadi rabbi bil hurufi lawan nganggo huruf iku arba'atu anwa'in ono papat pira-pira warna dirupane papat atas niatu sawiji tasniah iki murabat lan huruf harraka huruf sing dadekake balungan kula jenengan iki balungan isine balungane kula jenengan uteke kabehane niku minangka huruf nah huruf niku dihadapkan tasniyah dua pilihan ajeng panjenengan rusak napa ajeng panjenengan reksa nek dirusak dipakani ngangge minum-minuman sing beracun atasnya sawiji manggon atasnya tu sawiji manggon ing dalem isin adirupane papatan atasnya tu sawiji manggon ing dalem isin bismillahirrahmanirrahim waladzi tapi utawi kaping pindhone satuman siladzi yu'rabu kang dadi rabbi apa waladzi dadi rabbi bil hurufi lan pira-pira huruf
iku arba'atu arwangin apa papat pira-pira werna dirupane papat atas niatu sawiji sentas niat jamu mudzakkar salim lan kaping pindhone jamak mudzakkar salim. Jamak mudzakkar salim jamak sing menunjukkan jamak yang menunjukkan pada sosok laki-laki mudzakkar, tapi lelaki yang mempunyai tujuan menyelamatkan, lelaki yang selamat, jadi lelaki yang taat kepada Tuhannya. Wal asmaul khamsatu lan kaping telune asmaul khamsah wal af'alul khamsatu lan kaping papat af'alul khamsah wa hiya utawi sing jeneng af'alul khamsah iku yaf'alani sawiji lafal yaf'alani wa taf'alani lan lafal taf'alani wa yaf'aluna lafal yaf'aluna wa taf'aluna lafal taf'aluna wa taf'alina lafal taf'alina. Tadi af'alul khamsah niku wonten 5 perilaku penggawe ing 5 yaf'alani taf'alani yaf'aluna taf'aluna taf'alina af'alul khamsah penggawe kang 5 wa tasniyatu samangsa-mangsa roba samangsa-mangsa kalimat kang dadi robi lawan huruf mau ana papat samangsa-mangsa kalimat kang dadi robi lawan nganggo pira-pira huruf mau ana papat wa tasniyatu mongko anapun utawi pertelane isim tasniyah mu'rab nganggo pira-pira huruf iku fatur famu dan robake apa isim tasniyah mu'rab kanggo pira-pira huruf dan robake bil alifi lan alif. Roba isim tasniyah niku perkara kalih dihadapkan dua pilihan itu robake nganggo alif. Ketika kita dihadapkan dua pilihan untuk menuju kemuliaan harus berdasarkan alif, tujuannya alif sing lempeng, sing ngerti perkara hak karo batil iku alif. Wa tunsabulan tanasabake apa isim tasniyah mu'rab kanggo pira-pira huruf dan nasab atau batulan terjerake apa isim tasniyah mu'rab kanggo huruf dan nasabake lan terjerake bil ya'i lawan ya. Tadi isim tasniyah dinasobake lan dijerake nganggo ya niku huruf ilat, huruf penyakit. Wong kok penyakit kathah wis kere lan napa-napa niku angel nekak digandeng ya angel gandeng ya angel dadine penyakit ya niku muslimina niku ning ya niku sebab kula lan dengan posisine dados huruf ilat ya kakak penyakite pun kere akeh penyakite boten gadah napa-napa niku saged mulya batur pangu kon saged dadi kondisi nasab mulya kanthi istiqomah niku digandeng kancane. Sawise digandeng kancane niku nggih saged niku manut pun sinten sing ajeng gandeng sinten sing ajeng digandeng iki huruf ilat ya. Ning sing digandeng sing ajeng nulungi tur sing ditulungi niku nggih repot kadang sebab beto penyakit bil ya'i. Dadi nasab lan jere nganggo ya posisi kula lan jenengan niku huruf ya huruf penyakit niku nek dibutuhaken digandeng ora dibutuhaken ditinggal. Nek dibutuhaken oleh digandeng dadi dawa ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Berarti kadang kurgo undang dibutuhaken kurgo undang kancane nggih
memanggil teman ya utawa dadi dawa ladina dadi go kepek-kepek komplit-komplit nggih pun rumangsa mawon kula lanjenengan niku ora nang dunya minangkani dados huruf ya nek boten diperintah nggih kumpule nggih kepek-kepek nggih kelengkapan niku diakoni mawon kula niku dadi huruf minat ya wonten kalane dibutuhkan hanya untuk memanggil seseorang atau disuruh bekerja, wonten kalane gandeng wong kangge pelengkap. Wa amma jamul mudzakkari salimi, terus benar kula lanjenengan tengah dikere lan kanca. Wa majamul mudzakkari salimi lawu serangkum bangusane merdelake sintas yang murab kanggo pira-pira huruf umpamane kumandang malih bangusane merdelake jamak mudzakkar salim murab kanggo pira-pira huruf. Perilaku lelaki yang sejati seperti apa? Wa majamul mudzakkari salimu kami apapun tawi sing jeneng jamak mudzakkar salim murab kanggo pira-pira huruf iku patur pangu mongko den ropake apa jamak mudzakkar salim murab kanggo pira-pira huruf den ropake bil wawi lawan nganggo wawu. Niki lelaki yang sejati jamak mudzakkar salim wong lanang kok sing duwe sedo nyelametake saged mulya derajate bisa menjadi seseorang yang istimewa derajatnya ditandai dengan wawu. Wawu juga huruf ilat. Wawu niku nggih huruf ilat nggih penyakit. Ning sagede dipun gandeng boten saged gandeng. Contohnya muslimuna niku wawu boten saged gandeng berdiri sendiri. Niku wawu niku sagede digandeng boten saged gandeng. Kula panjenengan dadi menungso utawa wong lanang sing estu sejatine wong lanang niku butuh digandeng, butuh dibimbing. Boten saged bimbing awale. Sebab posisine wawu niki dalile. Sejatine kula panjenengan niku minangka huruf wawu, penyakit boten saged mulya karepe dhewe, boten saged luhur derajate nganggo karepe dhewe. Iku boten saged ning kedah dipun napa gandeng. Nah, kedah gandeng. Nah, sinten sing dados sandaran harus bersandar pada orang lain. Bersandarnya kalau sinten kalih guru, kalih kekasih Gusti Allah, kalih Kanjeng Nabi. Iki sejatine wong lanang sing duwe sedo nylametaken harus nyonto huruf wawu. Posisine niku huruf wawu dadi penyakit utawa huruf ilat boten saged mulya sebab butuh digandeng. Sebab butuh gandeng kancane. Gandeng kancane ngomong bersandar pada orang lain. Sandarane sinten Kanjeng Nabi Muhammad, para guru, para waliyipun Gusti Allah. Aja gembelengan pengen mendirikan sesuatu sendiri, nanti boten kuat. Wayung sopu tapi nek wayung sopu lan tenas sopa keopo jamak mudzakkar salim murab kanggo pira-pira huruf. Wayung batu lan tencerake opo jamak mudzakkar salim murab kanggo pira-pira huruf. Dan nasobake lan tencerake bilyai kelawan nganggo ya lagi. Jadi nasob lan jere jamak mudzakkar salim nganggo ya. Jenengan yang ajeng dados tiyang sing asor niku minangka huruf ya. Nggih penyakit. Posisine awake kula niku kalih jenengan niku nggih pun asor. Nek ajeng mulya nyata huruf wawu butuh Kanjeng Nabi, butuh ulama, butuh kekasih Gusti Allah, butuh guru. Nek pengen dadi wong sing asor, wong lanang sing asor niku nyontone huruf ya.
butuh digandeng, nggih butuh gandeng. Butuh Kanjeng Nabi, butuh kekasih Gusti Allah, butuh ngamalne ilmune. Wa amal asmaul khamsatu sawise rampung bagusane mertelake jamak mudzakkar salim mufrad nganggo pira-pira huruf. Wong padune kumandang malih bagusane mertelake asmaul khamsatu mufrad nganggo pira-pira huruf. Wa amal asmaul khamsatu tabinana pun utawi asmaul khamsah mu'rab nganggo pira-pira huruf iku batur pangu konten robaake apa asmaul khamsah mu'rab nganggo pira-pira huruf den robaake bil wawi lawan nganggo wawu. Wa tunsabu lan den nasabake apa asmaul khamsah mu'rab nganggo pira-pira huruf dan nasabake bil alif lawan nganggo alif wa tufatu lan dijerake apa asmaul khamsah mu'rab nganggo pira-pira huruf dijerake bil ya lawan nganggo ya. Asmaul khamsah apa wingi abaka akoka buka hamuka lumalin. Pengen dadi wong sing duweni bondo nggih kanthi bapak sing apik, bapak ibu, dulur lanang, bibi, paman, salajenge pamuka cangkeme ning ngomong sing apik, sawise ngomong sing apik nepati janji, lan niku lumalin kedulungan bondo sing akeh. Iku asmaul khamsah. Wis prakteke ngoten niku jelas karo bapak ibu sing jelas sing apik kalih dulur lanang atau dulur wadon terus kalau pak ike kalau bibine sing apik. Nah niku pun kunci kok asmaul khamsah. Terus buka omongane sing benar, nepati janji, memenuhi janji, jujur segala macam rasa sabune niku lumalin duweni bondo. Ajeng gadai bondo kok boten melangkah dari situ abot. Ajeng sugih sakinten melalui proses niku riyen. Kejeblok utang kathah sing disambati bapake ibune. Boten bapake nggih dulure, boten dulure nggih bibine iki, boten niku omongane sing nepati janji kancane sinten. Lumalin iku asmaul khamsah. Tahu serampung manusane mertelake asmaul khamsah mu'rab kanggo pira-pira huruf tungkone kumandang malih manusane mertelake asmaul khamsah mu'rab kanggo pira-pira huruf dipun mertelake lan pandika wa mal af'alul khamsatu tabinan pun utawi asmaul khamsah mu'rab kanggo pira-pira huruf iku batur pangun koten robake apa asmaul khamsah mu'rab kanggo pira-pira huruf dan robake biduni lawan nganggo tetepipun waktu sobulan asmaul khamsah robake nganggo tetepipun harus mempunyai barang yang berharga. Nun niku berlian, harus mempunyai perilaku seperti berlian, harus mempunyai perilaku seberharga emas. Jadi perilakune kudu ndadeke rega kaya dene emas, kaya dene permata, kaya dene inten lagi. Rohmuha fatur pangu bibuni lawan anggo tetepipun. Dadi prilakune kula lanjenengan saged mulya merga gadahi watek utawa tujuan prilakune pekerjaane membuahkan hasil yang berharga. Berhargane kados napa? Saged manfaati kangge keluarga, kangge tiyang sanes, kangge sedherek muslimin muslimat, niku kabeh seiman ngangge bondone kula lanjenengan. Iki manfaate kados napa kantun dipilih. Aja prilakune kok ora ndadekake manfaat atau perilakunya tidak sama sekali tidak berharga. Iki ampun. Waktu sabulan dan nasabake apa ngalul khamsah
hamzah mu'rab nganggo pira-pira huruf wa tuzamu lan dijazmake apa nganggo hamzah mu'rab nganggo pira-pira huruf dan nasobake lan dijerake bihadbiha lawan buang akhire nganggo hamzah. Jadi buang misal kondisine boten manfaati. Nah niki wong pun gadah bondo kata prilakune kedah menenge niku nggih buang perkara sing boten berharga kangge sedekah. Al-Fatihah.